Mbah nuwun Pak. Terima kasih matur nuwun. Bakene dalu menika seneng-seneng ya, Mbak. Seneng-seneng nggih bahagia. Wah, menika kathah sederek ingkang kepareng ngrawuh berkahi. Kados Lik Parno Mandul saking wah, saking Talun. Talun. Nggih. Matur nuwun saking sederek-sederek saking Arga Puspita Lik Yarna. Gatot. Kathah menika. Wah, jan. Nggih, matur nuwun. Keparengipun. Ya, Mbak Mulat ya. Monggo Bu Mulat saking Ukiran Kaliwungu Semarang. Yuk support Mas. Yuk Sukipan. Oke. Sokipan Sokipan. Sukip SU. Sukipan. Ayo nah kowe sepote mung nek nonong ning. Ayo nganti takon busek ya ini. Pokoke Sukipan ki anti nyingset, anti gumyur. Sepenting ora mumat. Ayo sing mumat sing wedok malahan. Oh lah. Niku ora support tak sing wedok. Halo Mbak Mulat. Nggih, halo Ki, pun ucapan. Daleme pundi, Mbak? Kula saking Mukiran, Kecamatan Kaliwungu, Kabupaten Semarang. Wah, Semarang ya. Nggih. Wong jenenge labuh seni, labuh budaya iki mbok adoh ya ngelingi pandemi kae kaya ngapa ya, Mbak? Ada batasan-batasan ra etuk ngresula. Ya sok adem, sok sumuk, sok adoh, sok cedhak, sok bedidik. Nyambut gawe kudu diperjuangkan, kudu ikhtiar lho. Kelingan pandemi dodol masker 3.000 ngono kae lah. Nggih to. Mula wong nyambut gawe iki ora kena ngresula ya, Mbak. Nggih, nggih. Rezeki iki sok adoh, sok cerak. Sok penak, sok rekoso. Nggih. Sing kula istokke niku dawuhe sing kagungan Sanggar Cemara Ki Haji Mulyono Purwowijaya. Nggih. Menika nate paring dawuh, sak rekoso rekasane wong nyambut gawe, isih rekoso wong sing ora nyambut gawe. Niku ora kena nyambut gawe kok nyebut Gersula. Sambat. Nah, nyambut gawe kok ngantuk. Ngantuk. Mboten angsal. Oh ngap-ngap. Iya. Arek turu. Senengane gernengan, gersula, ucapan itu adalah doa, padha-padha ngucap nek sing apik, nggih to. Nggih. Halo Mas Kentung. Jan. Halo. Sing di Sanggar Cemara ya. Monggo Mbak, lagunya apa? Monggo terserah. Dangdut. Dangdut. Nggih. Kitir Sumilir kemawon. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Bibar menika wonten awala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang kula Mas Fajar. Badhe nyumbang lagu nggih. Monggo. Oh nggih. Bibar niki nggih toto-toto ya. Kitir Sumilir bersama Mbak Mulat. Lek, jarikmu ki benekno. Jarike mancung, Lek. Liyane do Kaya demes mergo jam sakmene dadi jarike mancung dhewe. Malah ngene dhewe. Tak kandhani. Mara-mara mancung. Karepku tak kandhani. Iki ger neng pluneng rasa melu ya ora gelem ditinggal ngomah. Neng pluneng iki ger cerak. Tak sapeh we ora gelem. Elu. Wis tak weling pengen tak sentik. Ah mbok yo ditaleni ngono. Wong senengane kelayu. Anakmu lenang to? Lenang anak. Lah iya. Kok ngerti ya Lenang? Lah niku lho, mbagekke. Cek bayi to, Lek? Cek bayi. Kok wis brewoken. Ayo dora bayang lho. Turunan Gibas lho iki soale dadi rada. Mbak Elisa ayo ora bayange lho.
Anak Apri kemproh-kemproh Mas uga aku ngamar kemproh iki aku. Kono ora tau ngomong kemproh kok, kono alung nglakoni kok ngono kuwi. Aku tak amor sing ora kemproh-kemproh. Sapa? Lah iki malu Ngene kita. niku Pak Luk. Alah kowe. Iki saya parah. Yuk kitir sumilir, yo Mbak Ken. Sih. Ya, nyambut gawe ngene iki kaya gawe wis ya Mbak Apri. Iki gek sing nenggani tasih kuatah. Jan. Ibu-ibu sing enem, sing sepuh. Dijawili karo sing yai po. Halah. Apa ya isih doyan apa piye kok? Karepku ki ya main ayam ketemu kancane nyatane kula ndek niat buruk kok. Sapa? Niat kula kekancan ning sing jaipong niku Jawa-Jawa mawon darbe pamrih kalih kula. Badhe mrawasa jiwa raga kula. Kowe wegah. Aku ya omor ta ora cocok regane. Kowe iki Wah, wis. rumah saku kaya karo RT ku kaya musuh to. Lah le apik niku mboten lahir badan jebule darbe milik kula. Pengen ngrasake kula ngoten jarene. Apa? Pengen ngrasake aku ngono. Selek ya kok. Ya aku wegah nek kekancane dirusak kaya ngono. Jenenge pertemanan seduluran ki aja nganggo pamrih. Engko nek pamrih murah kasembadan tundone kuciwa, tundone gelo. Dadi di situ aja dimasuki Mas. Atiku sing resik kekancan ki aja tok rusak kok ngono ki Mas. Engko nek kowe nyaman cedhak karo aku piye rumah tanggamu? Mangsa kuwi lho kok kaya bolong-bolong. Lah iya kok masuki barang. Kowe iki ya oh. Ya. Rumah sakurono ki golek perlindungan kok Kowe ki malah. nek ngono ki mbak pakai ora jenggot kowe ting tringih iki lho. Lah karepe yoga-yoga pengen ngobrak-abrik aku lho, Pri. Telek. Mbok kelingan zaman opnam gak ingi kae. Mentel mumin kok le. Lah lara ki kudune ndang mari ya men ndang mari nasihat kene iki. Gage pengen urip apa mati? Nek mati rasah mangan ngono. Nek pengen mati rasah mangan. Apa saku wis duwe iye malah di ngonoke aku. Sapa to kuwi cae? Kowe no. Pilek iku dune didulang, ndang sehat ya lek ngombe vitamin, nggo semangat berdoa, istighfar kudune kan ngono. Gage pengen mati apa urip? Nek pengen mati rasah mangan ngono. Sakit aku dene. Mah drop. Ayo ning enek kok Mbak Apri. Dalem. Yai sing gemateri karo Mbak Mimin lahir batin iki tenan. Sinten? Togok. Dalang lho kuwi. Wah. Dalang tok Waranggono ki ra ya wis. Wah. Kuwi ya dalam kemampuane ya kaya Mas Tak kenake para pamirsa ndi to Mas Togo ki rokoke diseleke. Ayo rokoke diseleke. Jalang to. Ayo tak kenake apa tak sandingke karo bojomu. Ayo. Rasa nganggo. Yo. Ayo. Wis ya ampun tak ditemokke ya teman-teman, temokke teman-teman. Ayo. Ayo Pak Hartono dicondro, Pak. Temanten kekalih repepeh. Tindak ira. nek kakung sungkem karo manten wedok. Temanten kakung sungkem wonten ngarsanipun temanten putri. Aku walik. Lah sugas sing wedok kok, sugas sing wedok. Iya. Lah sing lenang sing endi padha wae iki. Oh iya. Heeh. Lek Lisa. Ayo sungkem. Wah. Temanten putri. Oh, disangoni. Oh, nganteni lenang Ndani kok. sangu. Ndani sangu. Nggih. Laporan pemerintahan di Sabrun. Oh ya. Oke, Pak. Laporan pemerintahan Desa Puneng bisa dipertanggungjawabkan. Nggih, Pak, lancar, amin. Transparan. Wong ayu Wong dadi manten ya. rawan. Wong ayu ki diperebutkan rono rene lho Gus ta. Ketoke ora trimo. Ora trimo. Anu ya. Mungsuhmu Pak Lurah. Mungsuh. Lek ngayunke aku mungsuhmu Pak Lurah. Lek menar tak temokke karo Mas Togo ki Pak Lurah ora trimo. Ora trimo. Langsung nyogok lho. Langsung. Ayo dibaleni sik. Ayo. Temanten kakung. Saya saya caket tindak ira. Balang gantal. Temanten kekalih balang-balangan sandal. Gantal. Oh, gantal kok sandal ora udu iki. Medak ndok. Ayo doke nganteni wedoke dipidak. Ndok ki medak ndak,
tidak wiji dadi ketemune lanang karo wadon. Lah kabeh gondok kok kowe. Alah kok. Ya lakon apa iki? Wis ra Dodok ngaten-ngatenan. Wis. Ya ngaten-ngatenan. Salaman. Dulang-dulangan no tangane bareng. Sungkem. Oh ya dulang-dulangan. Dulang-dulangan ngene iki lho, dulang-dulangan. Dulang-dulangan. Nah, gedange bukae. Do bawa gedang dhewe-dhewe to kok. Wes. Di ngene lho. Lah. Ya ora kok diapusi ngene no. Nah, ngene. Allahumma amin. Bubar. Biar Wah, togok seneng ngono. Ya iya. Nggih. wis bali ning asal mulane iki. Nah, kok. Ya. Menika wonten. Sik. Nyelani Mbak Apri. Nggih. Mas Fajar. Iya. Pundi Mas Fajar, monggo tindak mriki Mas. Iya. Mriko nderek berpartisipasi yo. Yo sepat, yo Mas. Mas Sakil. Iya. Yuk. Sinten Mas Fajar niki? Nggih Mas Fajar. Pinggir kolam mungkin ndak kejeblok. Monggo Mas Jan. Monggo Mas Fajar. Halo Mas Fajar. Mas Fajar agak ke tengah lagi, tengah geser lagi. Nggih. Halo Mas Fajar, selamat malam. Pripun Pak Lurah, sekedap. Oh nggih. Dawuh Pak. Dawuh napa Pak Lurah? Mbak Mimin. Berangkate lanjut. Pak Mimin berangkate lanjut. Lanjut. Lanjut Mimin. peruk kowe. Ayo. Kang dalu Mas Fajar. Mas Fajar. Nggih kepanggih malih dangu lho Mas, mboten kepanggih. Apa sering penanggih to Mbak Elisa? Pon rimiyen pas jaman almarhum Pak Seno. Nggih. Prambanan nggih sering. Prambanan nggih. Pripun Mas Fajar? Mbak Elisa cantik mboten? Cantik ya. Iso ngarani cantik. Cantik sih kok endi. Kira-kira apa? Napa nggih suarane? Kayak suarane. Dari rasa. Oh, nek Nek sampeyan jejer Mbak Elisa terus jejer karo Mbak Mimin rasane pripun? Nah, iki piye jejer? kayak aurane. Iki Mbak Elisa. Iki tangane gede. Piye rasane? Ora kena diapusi. Coba nek iki. Iki sapa? Nah ini rada lumayan. Ya. Coba. Dek Fajar. Nggih. Nuwun sewu karena wekdal winanci. Nggih. Menika wonten permintaan lagu Lintang Asmara. Oh nggih. Lintang Asmara nggih? Nggih. Mang milih duet kalian sinten? Mbak Elisa? Oh Mbak Nina no. Mbak Nina no. Wow, iki nek ra cambabukan ora. Nek bayangan jenengan Mbak Nina ki wonge piye Mas Fajar? Langsing, singset, Apa bedah apa piye? ayu apa pesek apa lungset. Arep nyewara ki nggo pake woh. Lah mboten apa santai mawon seniman iku santai. Napa wonge pripun apa bedah? Wah, ya lumayan. Lumayan. Ya. Rungokno Supri. Gobrokan ya masuk ya Mas ki. Nggih. Nggih. Yuk Lintang Asmara Mas Fajar kalian Mbak Nina. Nggih. Ya monggo, yuk Mas Sukipan. Kasih matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Jalu. Mbak Nina. Dalam. Yo di Mas Fajar diparingke. Nggih. Sing tumbas foto ama nomor apa Mas? Wah iki kok. Nika. Mbok menawa anak ngeten lho. Oh iya. Mas Fajar terima kasih matur nuwun. Matur nuwun Sehat selalu. Nggih.
Monggo diderekke Mbak Apri, Mbak Mimin. Mbak Mimin. Halo Mbak Apri. Pripun, Mak Cangi? Menika mbok menawi tasih pareng lenggah. Kinten. Sedulur pitu diaturi minggah panggung nyanyi bareng. Tasih lenggah sedanten menika. Ayo dipandhegani Pak Hari Purnomo karo Pak Supri. Pak Supri. Ayo. Monggo. Monggo mriki engko genti-genten. Umpamane esuk Pak Lurah mendhen wayangan ya kabeh diaturi minggah panggung. So nek pamane Pak Lurah basen wayangan ya munggah panggung. Nggih. Ngoten to. Monggo saling mendukung, saling support. Nah iya. Betul apa-apa wong iki ujube seneng-seneng kok. Seneng. Monggo Pak Hari Purnomo, Mas Supriyanto. Monggo. Sepatipun. Oh, yuk sepot, yuk masuki pan. Yuk, Oke. monggo sedulur itu. Kompak to, Mbak. Lek ngatos-atos lho, Pak. Nah. Salaman ae lho Pak Wahyudi iki. Monggo Pak, paring pangandikan monggo. Tadi mriki, Pak. Nah, sedulur pitu kok. Pak Ngrondel pun sini. Sedulur pitu ning kurang siji. Oh. Iya. Nggih, matur dhateng para pamirsa sedaya. Nggih. Punika kula nderek bingah awit syukuran banyu punika. Kala wau wonten ngajeng disindir ponakan kula Lenang kapan brintik ngoten. Nah. Nggih, insyaallah tahun ngarep lagi digolek tanggale. Iya. Sampeyan yo bangetan kok. Apa semlange tak larangke apa piye? Malah ora bayaran wong karo dulur dhewe kok. Nggih. Nggih, matur nuwun. Selamat Pak Pluneng. Mugi syukuran punika berkahi kagem sedaya masyarakat Desa Pluneng. Amin. Amin. Awit ngendikanipun para winasis sapa sing gelem syukur badhe dipun tambahi nikmat. Ya. Insyaallah wonten ing Pluneng punika sampun ngawontenaken syukuran banyu. Mugi Gusti ingkang murping jagat maringi kesainan-kesainan dhateng masyarakat wonten ing Desa Pluneng punika. Amin. Sedulur pitu namung saged nyengkuyung lan ndongaaken ngoten. Nggih, sing penting kompak selalu nggih, Oh, Pak. selalu kompak. Nggih. Punika dipun pandegani Pak Ali punika sedulur pitu. Monggo Pak Ali. Oh nggih, matur nuwun. Ah niki monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Tetap semangat sehat nggih sedaya ingkang rawuh wonten pahargyan dalu menika. Sehat sedaya Bapak Ibu? Sehat. Panjenengan remen? Nggih. Remen ta Bu? Alhamdulillah nek bersyukur menika kedah remen. Nggih. Mugi-mugi Pak Wahyudi, Pak Encik niki wau rada nglucu tapi alhamdulillah sedaya niate menghibur panjenengan. Iya. Mugi-mugi sedaya tansah pikantuk berkah barokah sae wonten ing acara gelar budaya utawi apa banyu apa syukuran banyu. Intinipun kawula saking sedulur pitu nderek mangayu bagya mugi-mugi Malang Diwan benjang nggih nututi wayangan. Nggih. Siap. Amin. Nek mboten wayangan isin. Nggih. Isin masalahe omsete kuatah. Nggih. Nggih. Nek menden nika dereng gadah PAD. Jadi marai meri, tapi mboten napa-napa. Asal kanca-kanca sedulur pitu menika tetap semangat kagem mensejahterakan masyarakat. Selalu guyub rukun, pokoke kudu jawil-jawilan. Nggih. Mergo wontene panjenengan guyub rukun insyaallah sedaya masyarakatipun nggih nderek remen.
Nggih, dados ketoke kula Lurah Menden insyaallah kula nggih kanca-kanca wonten di Lurahan Menden nggih kathah. Jenengan saged njaluk tulung kula, Pak, terke nang kabupaten mboten napa-napa, siap. Ngoten nggih Pak Lurah nggih. Pak Lurah Encik. Teteh semangat Pak Encik. Semangat. Siap. Panjang sekali. Nggih, ngoten Pak Dalang matur nuwun. Niki kula seke Badhe nyanyi napa Pak? Menapa sareng-sareng? Nyanyi apa? Arep ngomong apa? Bukan nyanyinya. Apa yang disampaikan sahabatku sedulur itu. Ngoten nggih. Nggih. Berbagai hal. Nah, Itu kan ada aturan. iya. Monggo. Pelayanan pemerintahan Desa Pluneng terkait Lancar. Iya. warisan nggih. Nggih. Maaf ya Pak Ali. Akan saya sampaikan kepada masyarakat Desa Pluneng Iya. terkait warisan. Salahkan apabila saya menyelesaikan penyelesaian warisan nggih. Nggih. Ya Pak. Sing penting kompak nggih. Kompak nggih. Kompak Pluneng bersatu. Gini. Masyarakat kan terkait pelayanan nggih. Pak Lurah Pluneng tua digugah gelem. Satu hati sampai mati Pak Lurah. Ada permintaan lagu gelandangan Pak. Oke, satu hati sampai mati Pak Satu Lurah. hati sampai mati. Pak Lurah Menden. Siap, monggo duet kami sinten? Langsung aja gandeng Pak Ali jaluk gelandangan diiringi Pak Satu Lurah hati. Pluneng. Ya ora apa-apa. Pak Lurah Satu hati sampai mati. gandeng Pak Lurah Pluneng rapal ya. Waru-waru Yang daya. pasti Daya saya nek melayani perangkat pemerintah di Sablon dengan sebaik mungkin. Amin. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Merdeka! Yuk satu hati sampai mati. Yuk Sukipan. Monggo bersama sedulur pitu. Gelandangan, ya. Oke. Enggak. Gelandangan. Doreng. Kia. Terima kasih. Mbah nuwun Pak Ali. Kanca-kanca lurah niatipun menghibur dumateng masyarakat sedaya Desa Pluneng. Mugi-mugi sedaya tansah pikantuk berkah barokah sae. Amin, sehat-sehat selalu Mekatur sedulur pitu. menawi wonten enten lepatipun Sembah nuwun Pak pangapunten. Susanto, Pak Sumarno, Pak Supri, Ayo. Pak Hari. Pak Supri ra ninggali ponakane tadi. Nggih. Ayo. Nggih Pak Ari Purnomo matur nuwun, terima kasih. Iya. Pak Ali, sembah nuwun. Ah, cair, matur nuwun. Sampun lho Pak. Nggih. Nggih, mboten napa-napa nggih. Matur suwun. Sembah nuwun, monggo. Piye Lek? Kowe ro Pak Lurah kok le jual mahal. Kok padha lanange kok kaya wedok-wedok kok. Mbok wis mapan. Mbak Fitri, Mbak Lisa, Mbak. Lagi ngerti iki lho, penyanyi disabetke galengan. Ya monggo ya jemenen. Ya Mbak Fitri. Lakon apa to min. Lah ya lho rak tenan to. Iki lagi iki lho kosek ya. Habis sudah. Ning pancen pembawaan Pak Lurah Pluneng kados ngaten nek ketemu sedulur wis ngono kuwi ning atine piye santai piye. Alah kowe ning ngarepe wong akeh ngono kuwi cobane wong loro. Wah, Aku kula ya ya pakai- Mbak, kula ya matur nuwun wah jan karo Pak Supri wah nek tadi ngonoke ra cair. Ayo matur nuwun esuk go tuku pulsa. Iya. Lagunipun apa Mbak Fitri? Ya oke, dikasih selendang biru ya Mas ya. Selendang biru. Ya. Aku ki jan gumun lho Piye? karo Mbah Himin. Mbah Himin ini jebule ya kalian Pak Lurah ya dok. Kok piye to wis karo Bu Lurahe sedulur karo putrane ya. Ngono ki tandha rumah kete. Lah nggih. Yo selendang biru.
Ya masuk, ya masuk. Yo Mbak Mulat, Mbak Lisa, Mbak Nina, Mbak Apri, Mbak Mimin. Ada permintaan Jogja istimewa tapi diganti Pluneng istimewa. Monggo, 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 monggo. Bagi para pandemen sedaya. Ha nggih. Ha iya. Iki sejarah, Nduk. Sejarah apa? Aku limbukan paling suwe nganti yaene iki. Ha iya. Nggih. Mboten menapa-napa nggih. Nggih. Sing penting seneng atine nggih. Nggih. Oh, nggih. Menapa-napa. Yuk, Pluneng istimewa. Yuk, monggo. Yuk bersama. Matur nuwun, wah wis meh